sampun matur, monggo ngreksa adil lan bebener, mongko adilipun kedahipun ingkang dados ratu wonten ing negari Ngastina menika paduka sinuwun Prabu Pancakusuma. Kula mboten maiben menawi jaman rumuhun menika para Pandhawa menika tetep ing dharma tansah gandrung kalian kautaman lan bebener. Nanging mbok menawi sampun kabekta yuswa ing sampun lalu satemah doyong keblating rasa kuwur ing dados penggalipun klenta-klenti anggenipun matrapaken wisuda Narendra menika kula wau. Iboloke para kawula ing sak jagat raya menawi para Pandhawa ing dados punjering kautaman lajering bebener dina samangke luput matrapaken lelampahan menika. Punapa ta mirahing sun rehaten las pokung mijel dahat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti. Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat Raden Kertiwindu saksampunipun kula glijah ing manah kula ora arik nalar kula tetela kepara nyata leres ing dados pangandika jengandika kula nedya mbalela gugat dhateng negari Ngastina mboten perkawis Pancakusuma mendem kalian kamukten sarta kawibawan nanging kula namung badhe dados dutaning adil. Prayogi kados mekaten kula badhe nyengkuyung saking wingking Sang Prabu. Ora kobong arep ndelok kahananmu. Anak sengkuni jarak. Ula weling kae urung lorek Kertiwindu wis lorek dhisik. Kartika Panjresuk
Sumilak wadana kengis kongasabdining kusuma memayu arjaning bumi kados pundi paman kabul kawusananipun anggendika tindak dhateng negari Pancala. Kados pundi kabaripun paman? Dah Hyang Suwila lan kowe Dursa Subala. Aku wis bisa ngrimuk rasane Ratu Pancala ya kuwi Pancakusuma. Wis gendring nerkang tinuju negara Ngastina ora urung bakal mbalela. Tegese jejibanku wis rampung, balik aku takon karo kowe, endi bangkene Parikesit? Aduh. Nyuwun pangapunten paman, nadyan sewu pambudidaya kula tindakaken anggen kula badhe nyaketi Parikesit. Parandene tansah gagar wigar awit rinten dalu Parikesit menika tansah kinupeng dening para brahmana, para resi, para alim ulama. Lan boten kendhat anggenipun tansah nyengkiwing dumateng Parikesit nenggih simbahipun ingkang nami Raden Arjuna. Mila saking menika nyuwun pangapunten kula dereng kelampahan merjaya Parikesit. Bagus. Tegese itungamu genep. Etungamu mateng kok timbang tenan nganti traju, kok itung nganti genep, kok saring kongsi lembut apik dah Hyang Suwila. Nyuwun pangapunten ya ora dadi apa. Pancen ya ora wani arep dipaido ya karepen. Ning ana paribasan lho. Mburi kobonge apa? Pundi? Mboten wonten ingkang kobong paman. Pundi mboten wonten ingkang kobong madhep apa mrene to? But. Oh, lanjalah. Kados pundi to paman? Jengandika tega mentala merjaya dumateng Pundha Hyang Suwila. Dursa Subala. Menungsa yen jirih getih wedi mati, ora wurung ngarep nrimpeti lakuku. Piye lho Le? Oh, Hyang Suwila. Nedengi Hari Respati Mancawarna. Wis kawis tinggal gelar para nayaka praja, para sesepuh Narendra Mancanegari kang arsa satata angestreni tumapaking wisudan. Raden Parikesit jumeneng Narendra wonten ing praja Yastina. Swasana dadi rektidhem permanemtan ana kang nyabawa. Kaperbawan Sang Parikesit ingkang mijil sarwi busana kanarendran. Jingak kang samya mulat marang wibawane Sang Paripurna. Candrane Sang Pekik nganti kaya Prabu Pandhu sugeng malih.
Sato yang wus sami nuwun sewu. Kula Ratu Wirata Matswapati ingkang minangka talang atur saking putu-putu kula Pandhawa mratelakaken bilih putra Abimanyu lan Utari nenggih putu kula pun parikesit nedya kawisuda jumeneng Narendra ing negari Ngastina kanthi adhedhasar prasetyanipun putu Prabu Puntadewa tatkala Baratayuda. Puntadewa kinepung gelar baris Cakrabyuha Abimanyu ingkang milujengaken. Satemah Puntadewa sumpah samangsa-mangsa Pandhawa jaya ing madyaning palagan tedhak turun Abimanyu ing nedya kasengkakaken ing aluhur jumeneng Narendra Ngastina. Angka kalih parikesit darah panunggal trah Ngastina Mandura kaliyan Wirata. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Janaka, Janaka anak Pandhu, Pandhu ratu Ngastina kala rumiyin. Parikesit anak Abimanyu, Abimanyu anak Sembadra, Sembadra putra Mandura. Parikesit anak Utari, Utari anak kula ing Wirata. Angka 3 parikesit turunipun satriya ingkang sampun ngregem Wahyu Ratu utawi Wahyu Kraton. Janaka ngregem Makutha Rama, Abimanyu ngregem Wahyu Cakraningrat lan Widayat. Dene kang pungkasan parikesit jumeneng Narendra sinengkuyung para sepuh sentana mewah para kawula sakukuban Ngastina kanthi mekaten kula ngengeti nenimbang sarta mutusaken parikesit kula wisuda jumeneng ratu ing negari Ngastina kanthi ajejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurnama. Kunjuk mring Hyang Agung kula parikesit sumpah prasetya badhe anetepi jejiban minangka Narendra ing negari Ngastina kanthi hambek adil para marta sarta anetepi berbudi bawa leksana angugemi paugeran pranataning pamarintahan ingkang kanthi jejeg santosa lan adil.
sarta kula badhe nyramakaken gesang kula sakwetahipun kangge kamulyan kawibawan kuncarane nusa bangsa lan para kawula ing negari Ngastina. Yata laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri putuku nggir paripurnama pun eyang wirata banget jumurung muga-muga sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti parikesit pun eyang ora bisa paring piweling lan piwulang apa-apa kejaba telung perkara sakmuse kowe dadi ratu gedhekno rasa kabangsan kawicaksanan lan rasa kamanungsan ya cah bagus. Waduh nyuwun pangapunten para sesepuh ingkang kepareng lenggah wonten setinggil negari Ngastina. Kula Sang Asanga ingkang sowan tanpa piniji. Ana apa nggih sanga-sanga? Ngaturaken kedrawasan ing alun-alun. Wonten Narendra ing sumbar maciya-ciya ngrisak papan panembah, ngrisak wewangunan ingkang kangge kabetanipun bebrayan agung. Ngobongi dhumateng papan-papan ingkang kaginakaken kangge pamarintahan. Sasampunipun kula titip priksa menika Narendra saking negari Pancala ingkang jejuluk Prabu Pancakusuma sumbar maciya-ciya nedya nggolingaken palengganipun sinuwun Prabu Parikesit. Kowe arep menyang endi putuku Parikesit? Nyuwun pangestu Kanjeng Hyang kula badhe ngadili Pancakusuma. Lagi wae aku mingkem ratu kuwi gedhekno rasa kawicaksanan. Kowe iki ratu duwe andhan, duwe wadyabala, kabeh perkara aja ndok rampungi dhewe. Malah sing lenggah ning setinggil Ngastina aku tak takon. Anak bocah kaya ngono kuwi kira-kira putune sapa?
Rancut gumergut ngembat watang ngraboso mungsuh tangkep jojo amuk Suramrata Jayamrata imbang-imbang yen padha ayo sayuta mara saketi wuri aja mung prajurit cilik-cilik yen perlu dedengkote bebenggole wong Astina kon maju ana pengarepane Prabu Pancakusuma. Dasare Pandhawa wong tuwa pikun ra ngerti karo bebener, ra weruh karo kautaman. Ing atase bayi wingi sore Parikesit dudu tedak turun ratu ya gene kok diwisuda dadi Narendra. Aku sing ora nrimakake. Janji para sesepuh Astina ora iso ngrampungi perkara iki. Ndak kira ana bocah sing maning glandang rambuté wong tuwa. Apik kowe, Pak. Apik kowe Pancakusuma. Aku dadi mbahmu rumangsa mongkok, rumangsa bombong. Dene duwe putu sing kewanene gegirisi. Nanging ngene yo nggir. Awani ya wani ning kudu nganggo pitung diteliti sing tenanan aja malah iki mengko kuwi kewirangan anane para sesepuh kuwi misuda Parikesit wis ana dasare wis ana pepakeme anane kowe ngamuk punggung iki mau merga kowe ora nggatekake lan ora teka ana ing pasamuan wisudan. Kowe mendem karo kamukten mendem karo kelungguhan apa kowe ora ngerti karo sejarahe mbahmu mbiyen. Mbahmu mbiyen iso entuk kamukten iso dadi ratu ndak rewangi babat Wanamarta nyawaku sing ndak udhokake. Pebundenmu Pandhawa mbiyen meres kringet paribasan milang tatu taker marus kanggo nggayuh marang kelungguhan men iso pikantuk negara Ngindraprastha. Sakwise kuwi kepengin ngregem negara Ngastina direwangi nyabrang getih ana ajanging Baratayuda Jaya binangun. Ripalungguhan iki simbahmu wis mukti wibawa Nyakrawati mbau denda ya merga saka wohe anggenku prihatin sarta lelaku jaman semana. Beda karo kowe cah bagus kena tak ngibaratake kowe tenguk-tenguk nemu kethuk. Kowe dadi ratu ana negara Pancala tanpa yasa, dadi Narendra tanpa nganggo lelabuhan lan pangorbanan, weruh-weruh mung dadi ratu. Apa kaya mengkono ki patrap sing utama yen pancen kowe ora trima keputusan sing ditindakake dening wong Astina misuda si Parikesit karepmu arep piye? Aja mung kowe ngobongi papan panembah karo sasana wewangunan kangge kebutuhane wong akeh. Yen perlu mbahmu dadekno wawaku obongen pisan. Aduh Kanjeng Hyang. Nuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Babar pisan kula mboten ndungkap menawi estunipun lelampahanipun kados mekaten. Mula ta mula aja menggedhekake kewanen lan karosan. Nanging kudu diteliti sing kanthi permati. Menika sinten Yayi? Menika putu kula saking Pancala. Naminipun pun Pancakusuma. Pancakusuma? Inggih sinuwun. Kowe kok duwe patrap tingkah sing kaya ngono kuwi saka karepmu dhewe apa ana sing nyurung kowe supaya wani kelawan pamarentah negara Ngastina? Wonten ingkang nyileni talingan kula mboten wonten sanes kejawi. Trubusane mengsah atmajanipun Sengkuni ing namipun Kertiwindu. Golek ana Werkudara.
Kowe sing jenenge Kartiwindu. Inggih Raden. Jengandika Panenggak Pandhawa Werkudara. Pancakusuma nungsang jempalik nabrake karo waler. Merga kowe sing ngracun marang putuku Pancakusuma. Lho, sampun klentu tampi. Mboten kula, malah kula menika ngemutaken dhumateng ingkang wayah pun Pancakusuma. Kula elingaken supados tetep ngajeni dhumateng para pinisepuh. Sampun ngantos wantun kaliyan pepundhenipun para Pandhawa awit wonten paribasan lunyune lampemu padha karo bapakmu. Oh, paman. Wah, dalah kujur. Dah Hyang Swela mati paman Kartiwindu seda. Aku Dursa Subala ijen tanpa kanthi. Pangenadyan kaya ngapa kepiye tinimbang uripku disoraki karo wong sak jagat. Amuk-amuk wong Astina. Werkudara iki kowe. Dasar para nyata sapa iki? Anak Dursasana jenengku Dursa Subala. Prejengamu memper karo gerangamu. Ya wis karebet. Kowe mbiyen sing mateni bapakku, tang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Put Hey! Oh! Putar! Boy! Wah! Hot! Ah! Hey! Ah! Ah! Hey! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah! Ah!
Wait! What? Out! Wah! Oi! Wah! Ah! What? Whoa! Wah! Yeah! Whoa! What? Ah! Hey! Ah! Boy, Yan. What? What? Whoa! Whoa! Damn. Wah! What? Wah! Wah! Ampun wuru Bandayuda nggih Gus. Ripalungguhan samangke wilujeng Niskala wisudan ratu. Ingkang wayah ndara parikesit sampun pikantuk pangestunipun para sepuh. Mugi-mugi saged sembada netepi darmaning Kanarindran Den. Iya. Tanpa beda para sedulur kula ingkang mapan wonten ing Ngadibaya Rejasa Nganjuk mliginipun Bapak Kepala Desa nenggih Bapak Aristri Rahindra Sarjana Pendidikan para perangkat lan sumrambahipun para masyarakat mugi-mugi saged anggayuh katentreman. Mas Aris anggenipun dados pangarsaning desa bener-bener dados pengarep ingkang amanah ngertos dumateng panjeriting para kawula lan saged nindakaken sabarang pakarti kangge ngangkat dumateng kamulyaning para kawula. Kula Semar saking Surakarta makili para kanca-kanca ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gungi samudra pangaksami kanthi sesanti Jaya Wijayanti Rahayu Rahayu Purna Basuki sepisan merdika tetep merdika ing salaminya. Aku njaluk wektu angin joget sawetara. Monggo Gus.